Masih bersama Sinetron Proses Monejo Hotel Elvira Audio Professional Sound System. Selamat bro. Yang boleh di tempat tapi tak goleki ono ngendi si pancerina tak ditiki kidung tak jantung lalu ngitan nulungan rambatan anu suara ngerenggo jiwangku tak kirimi ono ngendi si pencerin sumilen porang so siramu tansah pikir Rino wengi wayahmu beda atiku sing tirta saumpama kapan kaya aku bisa genggam lintang renggo endahe rembulan aku semangku lamun japa sekar medan sing ora-ora kang jangkan ngarah kangetan po upama kanggo dumete sing terkadang nasi lungko-lungko katigo dorong kasih suatu budaya Elvira Audio. Dayang Mas Buko Ayanku nyamboro anam bos meko Nino rentang sesuluh padang rembulan tak kirimi ono nganti si pancarina tak titipi kidung teketa jantung ngetan lelungan kang rambatan amun suara rengget jiwangku tak kirimi layang kitir tak sampir ke angin sumiler ora koso sliramu tansah pikir Wis rasane